Perkenalkan, beliau namanya sebut saja Pak A. Jangan dipanggil Mbah ya, nanti marah. Beliau sangat energik, penuh semangat pokoknya. Kalau pemuda yang ini tak tertolong ini, sebut saja Mas AR. Orangnya sudahlah, Mas AR. Ngomong esok ayo olahraga urip ki sing enjoy wae. Is beautiful. Lah nemen-nemanku mbiyen ki jan ra umum tenan. Angkat besi nganti angkat bongkoan pari wis tak lakoni kabeh. Piye padake. Aku wis tuwa, aku kisih enom ya. Yos ngene iki olahraga ki perlu. Urip ki life is beautiful. Lah ya ngono to, mbok artine opo? Alah cah kae ki ngopo klentrak-klentruk iki. Alah lele koyo sing semangat, ora klentrak-klentruk kaya aku iki lho, strong. Apa Mbah? Pak D, aja Mbah, jan pelanggaran kowe iki. Nggih, Mbah. Pak D nggih. Koyo sing strong, semangat, smell. Mbuh Mbah. Pak D, mbahmu apa? Alah kae Mbah. Boyo sing strong, semangat, smell, live is beautiful. Nemen-nemen apa to le iki? Wah, apa artinya Mbah kuwi? Jan kamu mudeng aku Mbah. Wah, jan payah. Nemen-nemen apa iki? Ora gaul kowe iki. Cah ayo urip sambat kae. Moyo kaya aku iki lho, strong. Urip mung sepisan lho digawe enjoy, happy. Lah yo ngono ta.